Dilorohi Pak E. Bocah stugel kan suaranya ya apik. Kalau Pak E gitu dirasani. Iya. Pak E sing dito. Ini kalau engkang betul. Ini kalau upluk. Oh. Ini kalau. Ala paling yo. Ala aku percaya kue sing aran iki kue dhewe kok Mas. Ala kue dhewe lho sing aran iki. Aku wis kadung undu kok. Iki Pak E Pak Kata tanggung. Yen wis rina kumutu enggal wangi kali Kami harus mengunjuk dua tangan sering berolahraga, monggo sugeng mendengarkan sarangan kalian New Mo Rena monggo. Anje, nek nek kala cengakan, kala mau nengati nggih Kang Mas. Anje. Iya ente. Santap dasem dia. Sedang, sedang, sedang.
Kowe kita kayak bokong kok malah lali to mas, mas. Bokongmu aja cek soalnya, kowe ngerti Porada, dene kurang fokus, gagal fokus. Lah iya toh. Kok ngawet mau dene iki yo, apa jenenge salah terus kok. Nah, aku gagal fokus kono, terus kok. Aku ning kono kon nyedak mrene, aku nyedak mrene dene kliwat ning ngendang ngono kuwi piye to. Mari bokongmu kok edak-edakno, aku dadine ora fokus kok. Lah piye kurang mrene to, mas? Ora tok ronong ngono maksude. Lah kok yo ora sah ngono. Sing jelas iki sing jelas iki ora perkara kuwi. Piye, Mas? Sing jelas iki perkara nek ndekne klara-klaru gagal fokus sebabe apa? Apa? Iki mau bocahe kan ndekne adus. Heeh. Lah kok sabunan malah kleru sabun sih. Iki cerita tenan iki. Hah? Akan adus karo Kangsan. Iya. Sabune gorene diuncali sampo malah nanggo sabunan. Iki lunyu kabeh awakku dadi iki lho. Iki bocah edian kok. Kau berarti dikerjani karo tukang son. Iya le boy, batin ku yaki sabun ngira terus boleh. Ora apa-apa, ben klimis. Sing wigati ngene Mas Endro. Aku kan pertama kan bukan nyoh to. Lah aku gak genah nak iso rewiseng tak yo. Lah terus piye? Oh jupul no aku no. Kok iso jupul? Lah kok rene opo-opo kok merem-merem. Rang tang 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 tang. Kamar mandine peteng to. Peteng kok. Isore dolalah. Isore seng. Oh. Aku yo kaget. Pipis terus suarane kumeng nerang nang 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 sing terakhir piye bareng Kerina Nabi karek Siti nang nang entak karek loro ndablek iki jatahe ora mesisan kan kamar mandine nak nu cek lampu opaku weteng ngene katok iya engko dikei lampu ora ngoper monggo diajeng konjo dumateng studio tamu undangan dipun lajengaken tresno kangsa kayak Aseman City ya bener nuk asa iki awake dhewe cara nyambut gawe iki lagi tekan asem-asem asem-asem dina ya kayak kono kan ana tulisane asem-asem ana soto, ana soto bakso. Karo bakso nah tapi iya asem-asem ki ana tegese tegese apa Mas Endra anane awake ditekakno kene iki iso gawe meseme para tamu oh iya iya nggih Pak nggih aku sing gumun iki lho tukang nyaron kok mesem terus oh jatahe merongos iki cah iki ora kok mesem jatahe merongos aja angel lho antem duduk iki lho antem duduk je butuh kok iso ya dine ape tak pek engko nek wis tekan tengah-tengah lagi tekan soto Mas jane ape kepek yo yo kowe kowe iki lho dongono iki lho pituture bakul somay lho apa somay gundul ngono bakso ngaleh sik iki teko bakso bakso ki engko sing terakhir kaya iki pisanan kan asem-asem kaya kae lho, kae asem-asem soto bakso. Lah ya aku rong ngincipi belas lho teko kene upas andan. Ayo Bu niki pramuladine kudune peka lho Bu niki kados sing luwe. Anu king sulur mboten nglewati warung. Travele bablas mawon kok. Ayo di idea monggo. Kaya sering berolahraga kagung semua putri serangan kalian campur sari kreasi humor rena ada ribuan teman-teman sering berolahraga pelik ini pun teman-teman sudah Margo Samben bilang payung toro pulau dedi sudah kena ketagen monggo monggo
lanjut mawon sithik wae guyone engko tutuk none. Anjir. Tisu nak, tisu nak, tisu, tisu. Dilapi kok ya. Ora apa-apa Mas, ora apa-apa. Heeh. Nah, alah ya Allah. Alah ya ya. Kowe tak bayangno dadi tisune ya tak. Aku nak ngene iki roh ngene iki gak dadi apa-apa aku. Dadi apa? Dadi sabun. Lah kok iso dadi sabun? Lah dadi sabun lho, iki ndekne adus. Heeh. Mlebu kamar mandi ceklek, adus kan langsung sabun. Iya, kanggo sabunan. Kok gulu Mas Hendro? Iya. Walah aku ngeri-ngeri nek teko gulu ngene iki. Kuwene mengisor neh, mengisor neh. Asus wedhe bareng teko kene iki lho. Kok kuwecute nekat kok elek iki lho. Ya pancen ki kudune ya ngono. Dadi ki wong urip ning donya kuwi ora kok mesti penak terus. Oh, ya kadang rekoso, ya kadang penak. Mulane kowe ketoke dadi sabun kok ketoke penak ya ning ya nek ora penake. Iya ya Mas Hendro ya. Nek dipikir-pikir omonganmu bener ya. Lho mulane kuwi. Kandhane kok. Lho kuwi lak tekan bagian kene. Urung sing bagian kene. Masamu. Ayo. Mau dadi sabun nek nak. Ayo monggo diidak dilajengake. Ya penak dadi sampo mau. Wis diawe-awe ngene lho, Mas. Nah, wis lho. Kok iya jek kliwat iki lho. Wis sing bocah kli apa kuwi? Tangane aja kono. Kulino kuwi iki bocah kok. Iya. Wong kaso. Ayo. Wong wis pengen pindho barang kok jek lewat gitu. Aku gak fokus iki lho. Pisan iki kemek asih kok pindho kliwat. Ala wong mau pisanan iki yo kliwat kok. Jarak ngono yo. Cekson mung aku. Cekson. Oh iya. Sembah nuwun konjuk dumateng panjenenganipun Diajeng Ida Karisma sampun ngaturaken nggih menika wonten gedhingipun kabiyarsa konjuk dumateng sareng prolegah.